nyoba sira aku mundur
Ya, Kakang Patih Semar. Ndak tampa njuk aturmu lan sembah bektiku ana ngarsa. Ora luwih puja lan astuti tumraping Kakang Patih lan ing mengkune ora takno marang kabeh para kawula ing Madem. Oh, kula tampi sih rumenika dalem ingkang rumentah dumateng ingkang abdi kepastian. Mugi-mugi ndadosaken kiyatan lan sedaya ingkang dados dawuh dalem badhe kula radenaken dumateng sedaya para kawula ing Kadipaten Madem. Yo, Kakang Patih Semar. Jalaran ngono senajan to katone para kawula ing Kadipaten Mademung ora katon padha sebono ngersat. Nanging kang sanyatane Kakang Patih kang pinangka dadi tewa tuangganing kabeh para nom-noman lan para senopati Kadipaten Mademung. Jalan sedaya wau saking kawicaksanan dalem anggenipun nyepeng bawat pengadilan utawi ringin sakembaran wonten ing Kadipaten Mademung. Kakang Patih Iki ing semu rasa gelo lan rasa kuciwa ana ing pasowanan dina iki. lho sebabipun Kanjeng. Terus terang yo Kakang Patih, Iki sliramu prisa piyambak iki padatan putrane Adipati ing Madulung iku saben-saben pasowanan nderek ana ing pisowanan. Oh. Nanging kok wektu iki dina ora ana katon ana ing pisowanan. Minak Josari. Iya, Iki iku. piyambakipun nembenikaken kewajiban wonten kapingaranan Kanjeng. Oh, ngono. Ya mung muga-muga ndak kesuwun marang sing Bathara. Iki Senajan to ing dina iki ora nderek pisowanan oleh Kadipaten, nanging uga tansah pinayungan apa kang dadi sedya lan jangkane ngono Kakang. iki Kanjeng. Kakang Patih, Ari siji kang gak rambut yo Kakang. iki babakan menapa Kanjeng? Nalika dina lan wulan kang wis kapungkur, ing aku dawuh marang Kakang Patih Iki supaya nyawesake Mas Wicis Raja Brana lan Bondo Biyo. iki Padatan kanggo asok bulu bukti nomorso dalem Kanjeng Penemban Senopati. Kepiye Kakang Patih? parang matur Kanjeng. Sedaya uga rampek ingkang kangge rasa bengarang-arang wonten ing Mataram sampun sumadyo. Nanging kok kula ragi kecewa Kanjeng. Kuciwane mboten di Kakang Patih. Jalaran ing lair ing Kadipaten menika Mademung menika ketingalipun sampun merdeka. Nanging ing Batos dipun dadah dening tiyang sanes kan. Kok Kakang Patih bisa ngendika kaya ngono? Piye lho? Lho. Napa Kanjeng Adipati dereng kraos? Babagan opo Kakang? Lho. Ing Kadipaten Mademung niku saben taunipun tegak ngaturaken glondong pengarang wonten ing mata. Nyatane boten wonten imbal balipun to Kanjeng. Lho ngono Kakang Patih. Inggih, Panjenengane presop dini. inggih. Babagan anggone asok bulu bekti lan caos gondong para mengono wersodan. Iku kan wis dadi kewajiban saben taune tumraping Kadipaten Mademung. Ah, nggih. Nanging rak kedahipun Mataram ugi mangertos dumateng Kadipaten Mademung mbantu sedaya ingkang dados buat repotan ing Mademung
utawi bantu dumateng para kawula ingkang nandhang serakat Kanjeng. Kakang Patih Semanggi. Inggih. Sliramu prisa dhewe lan uga ngayahi jejibane Kadipaten sak wutuhe. Inggih. Adipati ing Magelung iku ora kok adipati mung remeh. Inggih. Senadyan bondo donya kadung taune kelong kanggo asa blubukti pinangka dadi kewajiban lan iku wis dadi kesaguaning Kadipaten ing Magelung. Kayane ora bakal kekurangan tutraping kawula anggone padha caos pakurmatan marang keluargane lan nayaka prajane kata. Nek namung Kanjeng Adipati boten nangestos aloking dening Bathara Kawula. Para kawula menika sami demo menika jaran piyambakipun boten akeh dipun pigatosan kaliyan Kanjeng Adipati. Nggih to. Ngono to. Inggih. Mungguh sangkot penggalih lan pemikiraning para kawula ing Kadipaten Mademu kepiye? Nah, piyambakipun rumaos kekirangan Kanjeng Adipati boten migatosaken. Nggih to. Yen cara kula sedaya bondo utawi ingkang dipun kirim utawi dipasukaken wonten ing Mataram langkung prayoga kangge ngrusi para kawula to Kanjeng. Kakang Patih. Inggih. Senadyan to saben taun asa bulubek iku pisan wis dadi tanggung jawab lan kewajiban. Ing mengkono yen aku lan para kawula ing Kadipaten Mademung ora asa bulubek nang ngersa dalem nang ngasih kepresan lan kepireng ngersa dalem kepiye? Iya, mboten menapa Kang. Yen cara kula Kanjeng. Nggih. Umpami Madem menika saking Mataram lajeng Kanjeng Adipati ngonco dumateng bangsa kulit putih. Ayen Kanjeng Adipati menika kersa manunggal dening bangsa kulit putih. Menapa kasuwunipun Kanjeng Adipati badhe dipun bantu inggih bondo brana inggih biya nomoten namung niku umpami Kanjeng Adipati menika badhe palakrama nggih dipun bantu kedayang menawi malih kok. Kakang Patih Semanggi. Kula mungguh penggalih ora tekan kang kaya ngono Kakang. lho panjenengan niku Adipati lho. Lho sliramu prisa piyambayan putraku wis gedhe to. Dadi aku ora kepengin ngersakake wanita tak kaya ngono Kadipaten Magelung Kakang Patih. Yen cara kula kok yen kawula men garwan pirang-pirang kok Adipati namung setunggal. Lho aja kaya ngono. Sing jeneng Adipati ageng Adipati dadi contone para kawula. Nggih. Yen bisa gawe conto ingkang becik aja kok gawe conto sing ora prayoga Ning Kakang Patih. jenengan Adipati lho kan. Bener. Menapa ingkang dados gegayuhan panjenengan padhekaken? Napa paling panjenengan nu badhe bagus? Nggih. Yen Kakang Patih kagungan pemanggih kaya ngono, Nggih. sak umpama putraku iki ngadhep ana bersatu tak jak pirembugan kepamrih gedhe. Nanging kok putraku ki ora ana ngadhep. Iki lak dadi penggaliane kok suwo. Upama aku ora sebo saosa nang ngersa dalem. Ing mengkone mesti ngersa dalem duka. Kepiye? Kanjeng Adipati rak jenengan boten punika. Ingkang putra menika boten purun sowan nika nembe gandrung-gandrung kaparingan edan. Ning edanane boten edan lumrah, ning edanan dening salah sijipun wanita Kanjeng. Upama kedanan wanita Lho, wanita saking Kasultanan Cirebon. Napa dereng nate matur kali Kanjeng Sinuwun? Bapak pisan aku durung mangerteni Kakang Patih. Wis kali kula masang kon tekan semono. Minyak iki saya. iki piyambakipun ngatos edan-edan menika napa malih ngaten boten kersa sowan wonten ing ngersa Seje iku Kakang Patih. Iki. Putraku
ing mengkone gampang. Nggih. Saupama aku ndara ngendikane Kakang Patih Semambung. Nggih. Aku ora sowan. Nggih. Nek ana cobane ana kersa dalem ora trima terus utusan ana ing Semambung Kakang Patih sambut. Kula tanggung jawab Tenang. bangsa kulit putih menika kagungan pusaka kang dapi-dapi to. Namung meterangke nampa napa-napa. Lho aja kok ngendelake marang kulit putih. Sliramu pesa dhewe. Nggih. Adipati ing Semambung iku go sekti mandraguna ora ana yang napaki kekuatan. Kok Kanjeng Adipati Yen ana kersa dalem iku aku ora mikir kula ingkang tanggung jawab kangge boten napa-napa. oh yo yen pancen kaya ngono coba kaya ngono. Boten ana utusan sono. Iku padha ketaran. Kakang Patih Belum? ora setara suwe dadi rasanan. Inggih. Menika Patih Semorang. Aku gak wawancara marang paman. Inggih, monggo-monggo nggih. Katuri sugeng tindakipun paman Patih Semorang. Iya. Oleh pemestumu Dipati Magelung, Nggih. sowanku ana ing Kadipaten Magelung kuwi ora ana sawija. Nggih. Ya sembahku wae kang katur marang sliramu nyendi. Kula tampi mugi ndadekno kekiatan niku Kak. Kok jumeneng wonten Kadipaten Magelung. Ya. Sugeng raipun Kanjeng Adipati. Ya pangestumu Patih Sumambung lakuku ora ana pargawe apa. Nggih. Kosok baline sliramu kepiye anggone nyesuwi Kadipaten Magelung. Nggih, pangestu Dipati Kadipaten Magelung tentang ayem tentrem nggih Patih. Ya syukur pinati saya. Ki mengungtan sirano. Becik sowan mulai padha ing Magelung. berkaso pangestu dalem sowan kula mboten manggalan Yo tak tampa tansah ngadake gembira ing manah. Kepinah to nggon ngadeponi Kadipaten Magelung. Paman Singoran. Iya kepiye? Kaget rasing manah kula. Mboten kanyono-nyono lan mboten Deneo Kakang Paman Singoranu sowan wonten Kadipaten ing Magelung. Iya. Ya sing gedhe pangapuramu awe sowanku nanarsamu ora cetha luwih dhisik. Amarga bot abote kados Kanjeng Sultan ing Nggih. Kang aku kudu lumaku ana ing Kadipaten Magelung. Oh, ngoten. Nggih. Lawing penggah wigatosipun panjenengan keroyo-royo sowan wonten ing Kadipaten Magelung menika kersanipun dos pundi? Ya ngene Dipati Magelung. Nggih. Sepisan aku ya tilek anggonmu nesuwi ana ing Kadipaten Magelung. Kaping pindune aku kados nyanyi Kanjeng Sultan Mataram supaya nak yenake sliramu sak kadang. Kok wis antara suwe ora sowan. Iki ana perkara apa? Oh, menika. Nggih. Saderengipun matur wonten ngersanipun Paman Patih Singoran. Iya. Saestunipun ingkang ngabdi menika sampun nyawisaken mapinten-pinten begodo. Ingkang dados tanggal jawabipun kedah hasok Bunduk Bekti dhateng Mataram. Iya. Sinaosa mboten sapritaunipun ten nggih. Namung nalika dinten lan wulan ingkang sampun
kepungker. Menika meh kemawon badhe lumarak kota Poso Betaran. Iya. Dipun penggak kalian Paman Kapis Semam. Loh, kok iso kaya ngono? Apa bener Ngendikanipun Bondo Beyo ingkang dipun asalaken dhateng Mataram menika langkung prayogi menawi dipun radenaken dhateng para kawula ing Semanggi. Ngaten kanggih. ya kuwi jane ya bener, ning Nggih. kurang bener. Awit ngene. Sliramu kan rikala semono kuwi durung duwe kalenjaran. Nggih. Ngersa dalem wis paring kekucak marang sliramu. Sliramu supaya jeneng ning Kabupaten Mademu. Nggih. Ning kok pakarti lan makartimu kaya ngono kan itu tendak ora sak mesti. Iki Pate nyuwun ngapun. Iya kepiye Sumami? Ing Kadipaten Mademu nika sampun boten kirang-kirang anggenipun kirim bondo donya maning Mataram. Bener. Iya menika kanggo lentunipun anggenipun jumenengkan Kanjeng Adipati wonten ing Kadipaten Mademu. Ning ngene Sumami. Iki Sing jenenge asok gulubet iku wis kewajibane Kanjeng Adipati marang ing Kasultanan Mataram. Awet sing jeneng utawa kalenggan ki ora iso ditukar karo gedene bondo donya. Sliramu iso mikir dhewe. Sliramu ki uga biyen-biyene kan ya ora duwe kalunggan, sliramu diangkat dadi ngrangka dalem ing Kadipaten Mademu. Layan sliramu ora manut marang perintah Dipati Mademu kan tegese sliramu uga luput. Kosok baline yang Dipati Mademu semono kok di Mademu yang tidak kaya kan wis nalesir saka pagrane guru. ning Kanjeng Adipati boten preksa. Iya. Ing Kadipaten Mademu menika tesih kawula ingkang tesih nanggang keturunan napa nate Mataram bantu mboten nate. Kuwi suka mula rumangsamu. Nggih. Sing jenenge wong kecingkrangan wong kurang kuwi kabeh ngalami. Mong antarane Mataram lan Mademu kuwi beda. Sampun Paman. Tansirano. Iki kados Ngendikane Kanjeng Sultan tenan iki. ngendikanipun Kanjeng Sultan kula saha ngopados ngoran menika supados lumarak wonten ing Mademu. Nak yenake Nak yenake niku jumeneng Adipati. Nggih. Supaya ngadhep ana ngersa dalem. Panjenengan supados ngadhep wonten ing peta. Ya, ya, iki aku mau nyatakake ngendikane Paman Singoran. Iya. Paman Singoran Piye? sampun kelajeng. Kula antepi lan kula niati. Wiwit niki dinten lan taun niki. Kula boten badhe asok bulu bekti dhateng Pujo Mataram. Kula suwun Mataram nggih tetep Mataram. Kadipaten Madelu nggih Kadipaten Madelu. Oh. Ngaten kemawon Paman. Iki Pakde. Iya kepiye Sumami? Timbangane nderek Mataram. Ya. Aluwung gendeng kanca kalian bangsa kulit putih. Menapa-napa panjenenganipun badhe dipun bantu. Nyatane Kadipaten Mademu nyuwun bantuan Demang Mataram pun dianggepun bantu perkara kira mboten wonten. Siwo Papis sing ora piye? awakipun piyambak menika dipun paringipun bulan wasesa saking panjenenganipun Bener. Ya ngono. Sultan Agung. Iya. Tapi kula semanggaken Iya. dumateng siwa Pakis sing ora. Iya. Ya muga-muga iki engko sopno ewadene ora ya wis awake dhewe kudu. Iya, awake dhewe menika dipun paringipun siswa. Dipati Madelu. Kula Paman Singoran. Apa wis kok antepi babakan anggonmu ora kersa sowan ana ing Kasultanan Mademu? Sampun menika niat dipun kiati dhateng Kakang Patis Mambung Bloko kewasan dewasan dengan para kawula ing Kadipaten Mademu. Oh ya. Nek pancen ngono sejatine nyata aku sak durunge mlebu ana ing Kadipaten. Kuwi aku wis ngraito. Oh, ananging umbul-umbul rontek-rontek ana sak pagane njaba sak ndabaring kawat. Nggih. Iku wis ana.
Pratandha iku yen Dipati Magelung wis nyambut gawe bareng-bareng karo Punten. Samenika ngaten kemawon Dipati. Iya piye? Mboten kathah anggenipun paring pangandikan dhateng kula. Panjenengan kinangka utusaning Panembahan Senopati. Kula matur nuwun dipun karuaken dhateng Iya. pramila ingkang saking menika kula tampi soalipun Paman Singorami. Iya. Namun wedal dinten menika kula kundur dhateng Praja Mataram. Kondur, Matur wonten kondur. rasa dalem kan. Matur napa wontenipun? Oh iya. Iki aku uga duwe pangkuwasa. Nggih. Atuswaning Kadipaten Magelung uga diparingi purba wasesa. Mula kang saka iku sapa wae kang merengkangsa pranatane Mataram bakal tak rampung. Oh, yang nomor tuh, Pak. Tak tunggu kawan. Panjenengan mati. Iya kakak. Panjenengan lenggah seketok. Menika kula ingkang badhe rampung. Nyuwun tambah Tahu lah dia bolong yang aku pedalo tantri pada kami kalau tahu tanah aku itu kan mereka. Atimu yo wis iso ngombyong kok sing ora bener. ora bener nggih ngendi? Tumrapmu ngono. Tumraping Mataram kuwi dianggep luput wis pindah nalisir saka kagorane negara. Ning leh kula mboten seneng niku lajeng Mataram menika semenang-menang mboten nate gagasan Kadipaten Magelung. Rumangsamu. Niku niatanipun katen kok. Bisa kok rumangsamu mergo Kowe duwe pamrih, kowe duwe kelek sing supaya ngendhih marang kekuasaan kawibawane teman-teman. Nah, saniki ngaten Mas. Panjenengan kula aturi enggak nek wonten ing Magelung. Monggo-monggo sami gendeng kanca kaliyan. Ate Semarang boten saged. Awakipun piyambak menika dipun duka saking Mataram pados rampungi Dipati Magelung. Ya, timbangane panjenengan sadeyan dados pate mamedane ngantos awan jenengan kuru. Kuru ki ora kok mergo kurang mangan, ora kok mergo mundhati pate. Kuwi wis cengketune men kaya ngono kuwi. Lho, mangertos komedi jenengan berang mangan. Nggih to, lajeng kuru jaran dipun tenaganipun soaken wonten ing Raja Mataram. Benten yen panjenengan kersa nderek kanca prayote. iki sak menika panjenengan matur dumateng Kanjeng Adipati supados derek ngobati kali kula wonten ing Mataram. Lho, Kanjeng Adipati menika sampun maring purbawaja dumateng kula. Nggih. Supados mangsuli panjenengan kalih menika. Lajeng betul sakti kok. Lho, panjenengan kersa kondur mboten? Wonten kula badhe kundur ya sampun mendarat panjenengan. Lho, saniki ngaten mawon. Mumpung dereng lara awak kula panjenengan kula aturi kondur. Oh, yakin aku. Kula rumiyin ning tanten. Panjenengan mangke nek menawi kula sampun Iya. wonten. Yo, kok Atos-atos. kowe
Wajah gede, atimu semangat. Ayo cocok kene mendapatkan. Oh iya, ayo Simarana. Mana wis Simarana. Iya, Kados pundi awakipun tiyang yo aku dhewe ora duga yen semono kekuatane Kadipaten Madu. Awit wis nyambut gawe bareng marang Waluk. Awake dhewe karo bangsa. Mula sok nek ugo penemumu kepiye anjeran. Nggih. Del saking pemanggih kula. Menika saenipun awakipun piyambak menika pados pintos royo. Kados pundi menika opate. Yen awake dhewe golek Pintasraya ki apa sliramu duwe wewengan sing kira-kira mengkone iso mungkas kae. Nggih. Awakipun piyambak menika duta utusan saking Mataram. Pramuja saking menika monggo gambar-gambar foto-foto dipun saiki. Oh, ya. Kowe bodoke marang aku. Iki Ya. Yen kowe percaya marang aku, saiki ngene ya. nggih. Pikiranmu langsung mati hampir sebulan. Panjenengan menika kebujangan menapa? ora kok kebijakan wong tuwa. Wong tuwa senajan to cilik guru ning pikirane kan iso tekan kono-kono. Mbok menawa kita lane awake dhewe anggone bisa bekaskan. Nggih. Yen menika sampun dawuhipun Siwapati Singarandu, kula badhe nyendikahi kok. Wis ngono, wis ora ana sing cicir lan segala wis do sak samubarang lere. Nggih. Ning aku weli, sliramu sing ati-ati aja kaya bocah. Dawuhipun Siwapati Singarandu badhe kula tindakaken. Ya wis, ayo kepasangan. Nggih.
Iki awake dhewe dipitasaya karo Ratu Kidul. Dipon jaga kisi ing samudra. Yo piye kowe jaga iring sisih wetan Adi Darpo? Nggih Kakang. Nang isih wetan kahanane sae Kakang. Aku sing jaga nang sisih kulon yo rasane iki ngene Adi Darpo. Sasuwene awake dhewe jaga nang kisi ing samudra. Yo piye rasamu jaga nang sisih etan Adi Darpo? Sak menika rasanipun menika ras kula menika panas Kakang. Nek ngono padha Adi Darpo. Rasane nang sisih kulon yo rasane panas kaya ora karo Adi Darpo. Kaya ana perbawa Kakang. Bener Adi Darpo. Pramila awake ipun piyambakipun kudu nyetitakake mangke Kakang. Iya Adi Darpo. Mesake kawula ing Ratu Kidul do pating klese pating klepek nek kesuwen Kakang mesake kawula ing kisih samudra Adi Darpo. Kamangka awake dhewe menika dipun percaya Kakang. Percaya niku abot Kakang dipercaya menika. Bener Adi Darpo adine dipercaya Bapak Jujiban, putih adik ketemu idol Adi Darpo. Bener Kakang. Ngene kamu, aku karo Adi Darpo. Jogo nang taparing wates sing kising samudra. Rasane beda kakangku. Bener Kakang. Rasane benten. Cek tak rasake ya kaya ngono kuwi, Mas. Bener kakangku, hawane panas. Nek ora ngene dimesake para kawula ing Krakton Kidul kakangku. Iya, Mas. Para kawula kabeh padha sambat panasi. Bener kakangku. Dimas Widarpo lan kowe Dimas Widarpo. Piye kakangku? Kok saiki setitekno ana ing titisan samudra iki. Kok dadi ana kahanan kaya ngene iki, Dimas? Sendika kakangku sethithik akan hidup kamu dan Kidul. Apa Kakang?
Thank you.